Nah, adalah assalamualaikum bose warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggih malih kalih Agung Binakara Anggreh Raden Kanjeng Kang Mas Kuwang Rujak Mides saking Tanah Jawi. Nggih niki kula badhe nawakake sepeda. Wong kula niku asline dhisik niku blantik sepeda, bakul sepeda. Lah niki turahan sepeda nalika kula dhisik dodol sepeda nika lho. Niki sepeda niki badhe kula dol sitok-sitok, monggo sing sami ngersakake. Iki kawak niki dinyang sak juta nggih tenang. Nggih, niki Mas. Nggih. Wah niki riyen kan sepeda kengene kula Mas niki. Kok nggonku kae pira murah rek bar? Niku pinten 100. 100 apa 100? Aku takon ngepek. Iya ya aku kok tambah 100 ya. Niku sing muni kowe dhewe katanya lakene lho. Kowe keton ki. Iki lho. Dalan niki pira? Dalane nek peleke solan salin. Iki peleke wis salin ping pira? Sing iki pindho iki bisa. Lah ya sepeda iki lho. Dasare gumun. Nun. Lho ora sepeda mapi iki pamane wong ciri apa ora? Delok iku iki. Heeh. Kayak somong deh. Ora dimaksudno iki ciri, sebenarnya ciri iki kas-kasan lho. Domba tuh gosok resi ki ana apa ora. Lah petot iki aku palaku langsung pedot desain ini mangsak langsung aku gak oleh karo sepeda. Malah sing ora pedhot dalangane malah pelek ya jalan. Ditali, sitok. Kene sitok. Purupno kene neh Malang. Allah. Niku ora ditali. Ditumpuk neh loro. Lah iki gak dalangan kondang pedhot bare. Peleke ngono kok aku rung enek seminggu urusan pelek ngono kok. Jot sing nguriran iku tak kei pelek pas yo. Lah ukuran iki kuwi muatane montor dadi muatno sepeda. Lah kok terus galeng karepe iki. Aduh kancam sitok kae. Iya, ban becak karo mene ban becak. Sepeda kula sakmene iki ambek nggon iki ora enek apa-apane dalangane. Tenan iki mbok muati ngene jempo nggonku. Anu jambulan. Lho iki tuku 500 iki lho. Ku nek duwe iki malah tak tuku 600. Lah kok ora engkrek. Lah kowe sepeda kae dalangane monting lho tiba aku kae. Iki tak maksudnya iki lho karane ciri ngene menawa ciri kok. Iya. Nek dasar iki tumpake ciri. Iya. Wis ditutul. Wis. Iya tumpakane paling wis monting kok. Endi? Wis dasar kuwi. Iya iki gak. Wah lah iki aku lho nganggo pisan aku entuk tanggul lho sepeda kan gambar kok tumpakane nelenyer sek nganu. Iki lho pedhot iki aku cuma gadan. Wong kerurung anak memang ngulan iki saling enakan terus. Iya. Got terus. Golek dalangan iki milah tanding wis gak ngarah ngolehno kowe. Ndang isih utuh lho dalangane tanpa las-lasan. Aku dimulih kae ku. Ora cuma ning nggonku dhewe. Wali tete takon iki. Lah ngaku nganggo pisan iki lho, kesan langsung tak jajal ngalosan kok nganu kowe kae. Tak kae derwa paniran tok kae. Ya tak ngerti ujuk batik lah kayak aku sik wis senang-senang aja. Kae dituku sabar kae 700. Akeh gelem. Ah gak penak bar. Anggon anune sanggane menak iki. Wantenge bedah lho, bedah tuku ngene iki Bu. Apa entuk kowe? Ngono makne kuwi. Oh iya kuwi. Kuwi cek asli kabeh. Ora enek sing kali. Kae sepeda nggo ning pasar nggo muatan yo aju deh. Kuwi memang ya digadekno kolor ijo 1,5 juta. Heeh. Gados. Kuwi. Iya. Dek gados di milah duit 1,5 juta. Nek rong tahun atau 3 tahun harus pakai kei. Itu beda. Heeh. Lho dadakan kolor ijo. Oh kondo karo nyebut anu ade gak jero. Aku ngono, tak kasih 150. Iki tak balen tukone 150 karek. Nah, terus Iya 100 sik tak tambah 50. beda kan tak wehno. Malah sepeda monting dalangane Tak iki. wehno lah kowe tuku 75. Iya gitu kuwi. Lah kowe badhe selawe bedak pek nang. Wes ini lho. Lah kan udan nganu. Iya ning kono kodanan. Kok melingsi ayo dilapi ya melingsi. Gak tau dilapi. Lah yo iki edan. Sing cek anu iki lho, kowe iki lho, sing cek asli.
anune tahu. Aku iya, aku gumun lho kowe tak muat. Loro tahune. Wis liyane dalangan iki bar wis to. Senganu paling wis pengkor wis. Dengki aku tak telu. Lah ya kowe jengki tak telu sing tiba aku kae malah geying dalangane mlaku rono. Kok tak go kabeh beda kentek ngene-ngene kok. Heeh. Lah iki nyatane ya ora nek kowe tak muati ya ora umum kok. Ngono bane sing anu diuntek ban biasa. Ban nek piro ngene ora tahun ta. Aku sanggo ngono. Mane yo penu. Aku pisan tok kelontok. Tak jajal ngidrono tak. Nek kowe Ngalor Ketawa kowe ya? Iya, petuk kowe. lebar lho, Bro. Lah kowe ngono. Angger 100 tak wena ya udah kupek nek iki. Wong saku ngene. Delangane takon iki seteng tenan iki urung nyenting blas. Iki korosokan iki kok ngene. Ban iki kok ngono pasti. Iya. Janjane dalangane bilah tanding. Wis toh kowe golek iki aku ilang-iling pasar kono ora tau entuk kok. Dasare ya entuk ngandunane wanduran gadeng-gadeg kae. Sing jadi minuman. Man sapa? Oh iya, iki saingan nggone man iki. Oh, gak tau ketok ya. Iya. Kayak aku dikelompokno kabeh, jagrak kelompokno, lebar dikelompokno, bele cek. Musan cek ngene. Oh, saiki nganggo elik iki nganggo sepeda sing diladol. Sepeda sing ngadol Kampino iki. Iya. Nek ndi? Lebar diku kabeh iki ning kandang. Dituku ora ora. Ya ora wong aku denane. Nek kakakku aku yo gelem manuk gelem benteni ya. Kose. Ini kose ya. Saingane iki bar. To, dalangan saingane iki. Tak delok kowe. Wani bar itu. 100 sono, 100. Mau lah. Tak delok dene kiri gak tiri rungane kuningan. Mungkin nek kono panas ngutan panas. Iya. Liyane dalangan iki wis jemput. Kata ketaran iki lho, anu cek tahu mare. Heeh, kuwi mur sik mur tahu. Anune baute baut tahu iki lho. Iya, tahu. Baut kawak kuwi. Gawean wong pian di Senai. Oh ngono. Iya lah, kasane gak baut dia Senai, boko mateng, untuk Senai. Apa ya? Oh. Apa kayak gemanu kayak wong buru pus. Dia nek drate. Apa? Oh. Ya nang kan jam. Itu apa atus sepeda iki lho, Pak? Eh? Piye? 150. Bedam sing menak ndi aja semua aku. Alah iki ra menak kabeh iki mbok muat. Iki mbok muatan kaya nggon meh ra kuat iki. Wong iki sepeda dienggo jeng-jeng kuwi nggo golek keringet kok. Ora ngono sing cocok iki ora enek iki. Enek. Pemane anu sing roh dhewe iki pemane anu putuku. Ya nggih nek ana putuku iki nanging wonge urung gedhe. Aku pengen ku tak. Papal lu lah bar. Sing rotok ya. Oke. Pak sabar ke sepeda konggone kula niku. Niku riyen niku konggone kula niku kula tuku kok pasar niku piye? Regane rik dhisik niku kok pasar niku sepeda niku regane pira ya kae? Untuk tuku 75 niku. Asli 75. Tanggo tak enak lho. Walangan kaya ngene dapur kok enak. Ngalor niku dituku karo diambake. Tak tambahi kalau sepedaku sepeda jengki. Aku ditambahi 100. Nggih tambah 100 kalau sepeda jengki pada jengkine tak tur payu piro ya. 75. Kuwi bati akeh. Dadi ambake niku sing Pak Sabar wae. Ngarit niku muatane ora umume wong niku. Entek sepeda jengki 3 niku. Halo. Entek sepeda jengki 3 molet kabeh niku. Nganu kuwi. Angger urung enek setahun pedhot dalangan. Lah iku semenjak entuk niku ki wis enek sekitar tiba kali diambake niku 10 tahun enek sepeda iku. Ya semono kuwi mawon. Wah. Tak genteni nek gak oleh. Satu sabar. Gak oleh ditadol ning pasar kaya 300 luwih 500 wae. Dalangan iki muati Korea niku 5. Karo kantane ndek ini. Sing kalah ora dalangane malah peleke mengkung. Lah niki tak pengen ngersake sepeda kula.
Nggih, sing niki namine kula niku sepeda tekak orinan niku wegah kok kula bakul sepeda niku nggih. Tekak barange ori. Nggih, barange ori niku ya saka pabrikan pabrikan niku lho. Pabrik kula niku megan niku. Lah niki sepeda lipat niki kita ori niki gampang mawon. Kalian jenengan niku dodol 450 niki. Nggih to, 450. Mboten ori mboten usah dituku sepeda kula lho. Niki poligon. Poligon ukuran 17. Bane niku lho ukuran 17 niki. Enten sing ukuran 26. Lah niki murah mawon jenengan nek pengen sakniki ora usum corona sepeda ngene iki ya ora patek payu wis tuku 2 juta mawon niki. Payu lek mbah ngentawa koe. Lah niki yo nganti dirubung sawang iki lho sepeda kula niku. Sawang tok niki lho. Dirubung sawang ora ketok ya, ketok apa ora ya. Lho niki kawakan iki sepeda mbah iki zaman apa aku ya ora roh niki. Lho niki ana operane biring kok lho. Ana persnelengane biring kok niki operan persneleng kawak niki. Wes niki tumbas mawon kali panjenengan nek seneng kali sepeda nika. Niki rally persneleng niki. Lho niki yo isih bawaan pabrik England bondi kula ora mudeng niki kok. Lho niki lho. Sik ngeten niki wis tak dol niki 3,5 mawon wis rene. Oh, hebat toh niki lho 3,5 juta sampean oleh sepeda persnelengan Hember niki lho. Lho niki anune sadele kondang to, gelung niku, gelung gedhe niki. Lah sampean golek sing sadel gelung niki lah nganti mencet sampean tok ngontukno niki gawan anu kok gawan sepeda kok. Lho sadel gelung gedhe niki lho. Lah niki sing kalah gelung cilik ngoten niku. Walah hebat sepeda niki apa enak. Ganteng sepedae. Sepeda gelung gedhe kok lho. 3,5. Lah niki corona kae yo larang saiki ora payu 1.500. Mereke apa lek Whimsical. Lah niki jenengan seneng rally niki ya rally niki nika rally wet. Nika rally persneleng sing niki rally mboten persneleng niki. Rally wedok. Bodol pira lek rally niki wis. Timbang nek zaman corona nika nggih sepeda ngene iki regane ya kaya emas. Niki nek corona melih ngono ya wedang niki ya payu larang. Ora nek corona wis tak dol murah niki 1.500 lho. Niki Rally Sim King lho. Niki tulisane niki Rally Sim King. Sim King sing apa aku ora roh, aku nek Simtek sim B2 niku ya paham ya monggo. Badhe ngersake sepeda lek goang. Niki lho asli kok tanggane kula Pak Sabar wau sepeda keng kula. Kula niku nek ditiba kalih sapa mawon ora bateh, ora tangga, ora dulur, elek ya kandha elek, apik kandha apik. Lho. Niku sepeda keng kula udakara 15 tahun tanpa ganti dalangan. Piyambake cekak dhewe to, ganti pelek nganti pinggir jajal. Ban pelek lumrah niku. Pemuatane iki kok sampean Pak Sabar niku rek. Ngawarit gajah niku. Niku ana pedhot dalangane kok piye. Kok pedhot dalangane, pedhot goncakane. Goncakane nganti rangkep loro nganti pedhot. Dialangane ya ora ndandek. Jagone milih sepeda Mbak Bang niku. Angsli rene bakul sepeda kula niku. Blantik sepeda. Nek mboten bakul sepeda jenengan niku ora ngarah paham jenis-jenis sepeda niku sepeda apik elek ora paham kecuali nek sakniki niku pun kathah-kathah ya kecuali sampean sudah dituki mungkin karo karo bakul-bakul lewat online dituki sampean beda cuwiri ciri piring bekas las-lasan piring jenengan ra roh lho niki mboten kula niku sepeda niki hebat kabeh niki Lho. Waduh. Lho, aduh kecil ya. Yes. Bang Domoro niki bedae Mbah Guang duwene bondone nggih niki tok niki. Oh niki nalika kula riyen bakul sepeda kok. Wis do turah niki. Lho to
Aku sepeda ya apik-apik dagangan niku kula lah apa. Dagangan elek-elek niku nggo napa? Oh, apik-apik. Oh, gawe mening-mening itu lho, mening-mening ngeten iki. Mampir teng Mbah Kuang, monggo sami marsake sepedae. Gusti Kanjeng Dimas Cokro Ami. Amit Cokro amit nggih. Sekian dulu ya, terima kasih, akhir salam. Semoga Anda dengan tayangan seperti ini saya tidak membuat dan asli real dari pembicaraan saya dengan tetangga saya yang membeli sepeda dari saya. Silahkan Anda mampir ke tempat kami, Anda tidak akan kecewa selamanya dengan hadirnya sepeda ontel dari Kuang Ruja. Oke bro, oke ini loh, mumpung enek barang lawasan iki lho kondang wis 3,5 tak colno iki.